Kok cerindil? Nun. Kok ndi kok adus cerindil? Keng papung. Papung kok sak sarunge? Kale ngombahi kok. Ngombahi kok benjut. Cegur. Timblis. Panjenengan sing mak. Iya. Mang napake niki wau. Tak timblis. Timblis niku pripun? Timblis ki waton iso mabur ngejlogi karo njotos bareng jeneng nimblis. Wah. Kula jane ngajeng belajar nimblis e. Pareng. Iya tak lilani niku iso mabur ora. Setrondol. Mboten saged. Yo tak wenehi silih sabuku silien nggo kowe iso mabur ning ora pati dhuwur. Mboten napa-napa waton kena nggo limblis. Yo tinggu. Wah, tonjo iki. Aku iso mabur. Suut. Iki swara apa? Sopon, nimblis kon jwantor, Gatotkaca. Kowe sapa? Prabu Dewa Smekti. Apane karo Antasira? Pernah kadange tuwa kowe bakal ngucap ngrasani ibu dewa ora ayu. Ora minggal gembol siram larak medun mama kowe. Adus cerindil. Keng papung. Papung kok sak sarunge? Kale ngombahi kok. Ngombahi kok benjut. Cegur. Lha kula nyamber geblandang mboten derem e. Piur Bengawan Solo. Bundas-bundas. Dinapake sungut. Nun, tak sungut. Sung napa? Sungut. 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 Oh, kula nek prastane nek sungut. Jane kula lajeng belajar nyungut teh. Apa-apa kok dibelajari. Nek panjenengan ngangge sungut, nek kula ora ngangge borok. Wah. Mesti lara terusan mlocot. Kok pengin ngambles? Nek saged. Yo, ngambles kok. Dilati ali-aliku iso ngambles ning ora pati jero. Nggih, ngaten iso. Ming seminggu. Aduh, mboten sak lawas e. Ora. Rasane piye? Tut. Cah kok le. Sut. Bulan jerun bumi ki padang. Wah, roh telo gedhi-gedhi. Gune sapa kae? Sut ngam. Bersut. Sut.
langsung terjun bebas. Jodoh lama burungnya. Langsung terjun bebas meneh. Ana watune mulane nganti ndas kula ora. Ati aku tokok lur. Pak kandhani kok. Rombongane Antasena werna-werna ana sing saka dhuwur ana sing ngisor. Kakangne niku sing dhuwur Gatotkaca sing saka ngisor Antarja. Duh, yung-yung mbebayani tenan. Tenan niku. Antarja niku ya mbebayani Gatotkacane ya wampuk. Apa kok disogoki? Apa Antarja kok kurang ajar ya? Ya orangmu. Wong edan iki dilincipi sogoke. Loro, loro kok sampeyan niku ana wong sogoke ngenangi kulit. Iki ora alian cilaka iki. Kok alon-alon, ngene gedebuk-gedebuk krungu kok sampean niku. Kok ora mengenai sasaran. Ngono mau kenyuk ngono e. Kenyuk-kenyuke kok ilang. Ana utek kok banyak. Goleki sing diokro kira wis pancen. Ora eneng. Iki apa iki? Oh, pindah. Mulane kok sogo aku kok minggat. Ora munyuk iki. Mulane mbilung penyiksaan kowe karo pon kakang. Sogomu ora urus. Kancamu jan bali, kowe ngerti ora? Aku delong sut. Waduh. Mabur. Bali kono. Pripun iki mbilung mah diwirit iso mabur? Bali kok. Ampun diwaneni mbilung. Mbilung men iso mabur apa malah Gatotkacane apa mboten mbebayani. Bali mawon. Aja semangkean lung demeh kowe ora menek. Cengkir barang tok tibake wong. Bali. Mbilung pun nesu bali kok. Nibani aku bare. Men mulai kok cepet. Long, aku ke kakangmu. Cengkur di blok-bloknya. Aduh. Mau daro kowe. Aduh, malah sabukku tak uculi kelaran nguyuh neng dhuwur. Mati iba aku. Wapora, mundur mawon.